Ora ya sampean kaya sing ngantuk mula nyeluk aku, Pak. Nggih, dalemipun Palur Karanganyar. Oh, Palur Karanganyar. Nggih. Oh iya. Pun krama dereng jenengan? Dereng, Nek- tasih legen. Nek ndaratur kula lho, Mbak. Nek ndaratur kula ampun kalih wiyaga. Nggih. Ampun kalih piyaga, sebabnya menapa? Wah, wis Gusti ingkang matur sembah nuwun. Wah, jan senengku nek esuk-esukan iki. Coba tinting 6 ngisor dhewe, Mas. Oh. Wah, mah luwih gedhe. 6 ji rolu monem jirolu monem jirolu. Sowan malih. Mau sore wis dientek-entekke karo Mas
Kemot karo Mas Dodok karo penjendane Mbak sapa mau? Oh, Mbak Mindul. Mbak Mindul apa Mbak Mundil? Wah, aku ora kebagian Mindul kae mau, Tru. Ayo ora apa-apa terima-terimake. Heeh. Karang awake dhewe cah tuwa-tuwa ki metune nek esuk. Ah iya. Iya, ki wancine gara-gara rek. Heeh. Awake dhewe iki bagiane sing klasik-klasik wae mau wis dientek-entekke lendang dutan. Iya. Ki sinden semene iki ya dicakke diempake mengko. Ah iya. Dijaluki berkah kekudangan swara sing penak ya Reng. Ah iya. Iya. Ki dasare sasi sura Reng. Heeh. Sasi sing apik nggo nindakake ibadah, nggo nindakake ritual mbuh ki wujude apa wae. Oh lah iya. Jaba saka kuwi awake dhewe iki ya nalurekke para sesepuh, para pepunden jaman biyen, budayane awake dhewe budaya Jawa iki aja nganti ilang. Mlebu wanci sasi sura ya nganake adat suran. Mbuh ngapa ora ketang ya laku prihatin ngono lho, Gong. Lah ya nek jaman simbah-simbah mbiyen ki nek wayah malam siji Surakarta ya do mubeng, golek dalan sing sak dodoe mlaku. Nek ana rombongane ya wong bareng-bareng wong akeh, nek ora ana malah kepara sok dhewe. Oh lah iya. Ning saiki budaya kaya ngono kuwi wis meh ilang, Gong. Sebabe ayo wis mergo perkembangan teknologi iki, nganti akeh sing do ngarani nek budaya kaya ngono kuwi musyrik. Pamangka ya ora, sejatine ora, mergo mbok ngirane iki budaya kaya ngono kuwi bertentangan dengan syariat agama. Kamangka ya nuwun sewu, rak ya apik-apik wae niate senajan to jaman saiki iki dianjurke sartane dianjurke ngibadahke ning jero masjid. Iya, ning ya ora ana salahe truk nenutuh diri tengah wengi mlaku adoh nek cara nggone dhewe kana mbiyen. Iya, mlaku adoh malam siji sura kuwi mengenali diri sendiri, ngrasake hawa-hawane wengi. Iya, ngrasake nek awake dhewe urip ki berdampingan karo penghuni alam sisih. Oh lah iya, wis rasa dirembuk kuwi apike awake dhewe ki bagiane meng suka paling suka. Oh ya, aku manut kok, Gong. Oh ya. Ki arep nembang apa iki? Sinom wae, Rang. Oh ya. Wah, nggo ngendokke sikil. Ket mau sore jan karang nek kepeneran ki ya keprak dijejak sithik ngono wis surine cueng. Dadi tak pol-polke leh ku jejak. Tak nyuwun berkahe tak bukanane celuk ya, Reng. Ya, sakarepmu. Terus engko men diteruske karo Mbak. Sapa iki cerak dalang Mbak Reza. Oh iya. Mbak Reza. Ane wong Jawa muni Reza ki angel. Ha terus karepmu Reja. Oh iya. Wah, ayo wedok-wedok. Reja lah. Angel kok muni Reza, ora dadak ngantepke cangkem. Oh iya. Sinam apa, Truk? Parijata. Oh iya, paling penak kuwi. Oh lah iya. Arep muni Asmarandana engko ndak Bagong ku mbungahi kok. Wis ora usah ngotokke Asmarandana wis. Kuwi bagiane Wiraswara. Oh iya. Ya, cakepanku sing arep tak tokke apa coba. Kuwi apa kuwi? Kuwi Nulada laku utama, heeh. Heeh ta? Oh ya. Ayo kowe iki sapa? Wis kowe aja kisru lho, Gong kowe ora. Aku ya mung nirokke Pak Pardi kok. Sapa wong ora terus. Cengkoke ki lho, Truk. Ngapa? Cengkoke anu. Malah panjenengane iso ngembak cengkoke suwargine Mbak Boyo. Oh, Sergi Ki Ganda Darman. Oh, Mbak Darman. Ngono wah, penak. Oh iya. Ayo coba.
tolaku tamo niman sing putri seni mati monggo Mbak Risa manem wong agung ngiksi Yuk. Anu jenengan daleme pundi, Mbak? Mbak. Jin, derek pitepangan, derek belajar. Nami kula Risa Hapsari, Pak. Dalamipun Pak. Cah enom kok ngene kok, Pak. Wah. nggih. Napa niku? Nggih mboten ngantuk to. Sinten sing mboten ngantuk? Jenengan. Ora ya sampean kaya sing ngantuk mula nyeluk aku, Pak. Nggih, dalamipun Palur Karanganyar. Oh, Palur Karanganyar. Nggih. Oh iya. Pun krama dereng jenengan? Dereng. Nak- Masih legen. Nek ndahar atur kula lho, Mbak. Nek ndahar atur kula ampun kalih wiyaga. Ampun kalih wiyaga, sebabnya menapa? Wah, wis. Mungkin ndak resiko. Nggih, resiko. Bayaran sewengi di pelayokke nang penjol. Cangkemmu napa? Nang estu, Mbak. Aja karo dalang utawa aja karo wiyaga. Pripun? Aja karo dalang, aja karo wiyaga. Ampun kalih dalang, ampun kalih wiyaga. Nek dalang ki marune akeh. Dadi Lah nggih. nek ora tetek ki oh lah iya. Nek mboten setia ngonten kula nggih mboten matuk. Nah. Sip. Kok selingan to, Pak? Mbak sapa Mbak? Riza. Mbak Rejo ngoten mawon nggih. Angel lho, Mbak. Jeneng apik-apik diceluk Rejo. Ya murah. Hapsari ngoten mawon. Oh, nggih. Nggih. Sari ngoten mawon, Sari. Mbak Sari. Oh iya. Sari iki sing sok biasane ngetutke awake dhewe sing sok nyopir bis kae. Kae saru reng. Iya, coba. Kepati hamba Para mampir apa sito ora mampir dasare anu napa tesih kuliah menyenan sampun lulus alhamdulillah. nggih pun bar anu nggih wisuda nggih Nggih, kula sak barakane sing gender niku. Oh. Mas Hayu. Nggih. Gang apa kayake arep enek wong ora entuk lawang iki Mboten kula kalih Mas Hayu bolo piyambak.
Mboten wonten kisruh. Bola plek mboten, Mbak? Bola plek ya, Mas. Nggih. Plek niku akrab. Dadi nek akrab banget plek, nggih. Iya. Jangan ya, Dik ya. Jangan ya, Dik ya. Mampir ten Solo, Mas. Mbok menawi butuh napa blangkon, napa jarik. Kok terus diam 1000 bahasa? Kayak terus sing demung terus marem. Merasa terbalas. Iya, iya. Iya. Kuwi batine wis aduh, mati diriku. Terus ngono pisan. Oh lah iya. Enggak, Mbak. Mas Hayu nyuwun tintingane. Aku mau entuk WA saka anu Kong. Sapa? Mbak Anggi. Nitip nggih, Mas. Oh nggih. Urung tak balesi jebule kula. Nitip nggih Mas ampun entuk nakal kaya. Ya. Lah iya. Heeh. Macinem. Nggih, lanjut. Ya. Saniki Pak Dalang. Nggih. Napa mengke geger empunan mengke. Pinapsa. Deng. Tapa. Ambil ijo bojane duwe bojo nanging aja loro. Ya bojane sing di bojo ya, Tru. Lah iya. Sing nglakon mengku garwana to kese. Lho lah iya. Coba ndek bojo penyabar ngono kuwi. Iya. Penyabar kuwi. Ora gampang nesu. Sing lenang digarapi sinden, sing wedok ora piye-piye. Lah jenengan tipikale sing napa Pak Dalang? Non, Tipikal ceweke sing napa? mboten sak kula aturke mengke ndak jenengan goleke. Ceweke sekawan? Napa nggih? Kemuni keleke papat. Aku padake durna ngono. Oh, itu keleke papat ki. Bathara Guru keleke papat. Lah wong wedok niku anu, Mbak. Sok-sok sinden niku nggih enten sing sedakep. Sing enten sing sedekap? Nggih. Mongko niku senes diwa kayangan ning kerep sedakep. Nggih. Radio anu niku lho, Mbak, mini kompo. Ya, monggo. Hama. Dung. Sampun, sinomsis. Iya. Ya ki anu wiraswarane ben nyambut gawe, Gong. Iya.
Mau sore. Sapa, Mas? Oh, nggih. Nggih wong micek wae kok duan. Arek krungu kepiye. Wah, kowe ora sia-sia lho kae Pakde-pakdemu. Ah mek Pakdeku Pak Parjo ki ora. Oh iya. Pak Pardi kuwi sing magrib. Kowe sing krungu wong akeh kowe. Ya ora kok jeneng mirang-mirangke menegur nang di depan kalayak rame iki ora. Wong dheke dhewe ya wis ngumumke magrib. Mangga di streaming ya Kang. Heeh. Ora apa-apa. Ngono kuwi ora kok teges mbadarke keringkian babar wirange kanca ki ora. Ning murih dadi lan gayenge ngono lho. Lho lah iya, ibarate ana tetembungan tempe dibunteli, adike di Wah iya, kerupuk digorengi, weruh bathuk dikukuri. Iya. Wah, jane. Ya, ki nanjake. Heeh. Wiraswara. Wah. Sapa reng? Mas Adi. Oh ya. Lah karang wingi bengi malam siji sura kae panjenengane andum gawe nderekke panjenengane Mas Kihneng. Heeh. Iki Perdana sasi sura Mas Adi tak. Heeh. Piyaine sing gagah, gedhe dhuwur. Heeh. Bebasan ana tetembungan kali Malang iline kenceng wong lanang ora iso menek kambil kuwi. Iya. Kowe sewengi kok arep dadi jarjit. Kok dadi jarjit? Oh, parikan. Jumeneng Mas. Mas Adi. Jumeneng perkenalan nama lengkap. Oh ya. Iki engko nek perkenalan sinten asmane Mas? Nggih, nami kula. Kaya suku apa? Sentinel. Jumeneng Mas. Ayo. Hup. Ah begitu aku tok kok meneng. Jebule aku noleh sing ngendang ki terus wonge amin ya rabbal alamin. Ndonga ta kan, ndonga. Wilujeng enjang Mas Adi. Iki wong-wonge putih ngene kok bahasa suku pedalaman. Nggih, wilujeng enjang. Apa? Lho aku tadi kecetet to. Gara-gara apa iki mau? Bahasa apa iki mau? Bahasa suku. Bahasa suku ngendi? Suku Bathok. Nggih, wilujeng enjang. Nggih. Nembang Mas. Bawa caping gunung Mas. Ya. Nembang. Iya. Esuk-esukan ngene iki. Iya. Suarane saka ngene iki. Lho nek aku malah saya le mempeng. Wah. Neng ngarepe wong akeh ya le DM. Nggih. Begitu karo kancane. Cangkemmu elek tenan terus. Ora kok elek. Gur umpama aku mung mbayangke kok gong ngono. Aja lara ati ya Mas ngono kuwi. Wah, ora no. Pokoke gojek ning pepanggungan iki ora dilebokke ati. Oh iya iya. Ayo leboke ngendi ngono. Iya. Saben bengi. Mas Ayu nyuwun tintingane. Sing alun Mas Ayu nyuwun tintingane. Oh iya. Mas Ayu. Saben bengi Saben bengi ngomong nyabun. wah nyawang Saben bengi nyabun.
Ora nyabun aku. Konang. Jegleng Mas, jegleng. Dang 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 dang. Ora iso. Wes watone nyolot. Ayo, ayo. Kok jegleng iki piye cah ora tau jegleng. Alah ka lho, nek aku pro videone sampean pas ning Malih Bro. Videone ngendi kowe? Sampean ngene iki, kalungan rapi apa? Kalau Nah. jegleng. Iya. Dang dang dang. Ayo, sidake Mas. Jam. Ya. Sip. Sip. Aku nek jegleng kabotan awak ora apik. Tak kira kabutan. Mangga. Pripun? Dibantu Mas Juang. Oh iya no. Mas Juang pengen iki jegleng. Wes suwe lho Mas Juang ora nembang nang. Nah. Wes suwe. Juang, Juang. Juang. Monggo Mas Juang. Nah, jan. Oleh kanca iki. Ayo karang sing nyelametke uripe kuwi kok ya mula sungkem sikik ning Bathara Kartong. Merah ya Bu, anu bubar truk Semar wis teko lho. Wis. Jenengan sik jegleng ya. Nah, nek iki tarine apik, Mas. Pripun? Mas Juang ngene iki nek nari sae. Nggih. Nek ora apik pecat saka ngalam donya. Geng dalu, Mas. Cek. Lah menika anu Bapak Ibu, menawi ingkang dereng tepang menika Gunung Kidul menika wonten kreasi wayang limbah. Nggih menika peloporipun. Wah. Pripun iki? Jegleng no. Oh, siap. Ayo kek di bawani. Yen memajang mung karo janur hey kuning Ciu. Lupa. Siu. Dadi Power Ranger. Iya. Iya. Yo, lanjut. Selak isin nih. Apa isih duwe? Masih dong. Oh, seneng hatimu pin. Tadi malam mau membunuh saya. Oh iya. Iya. Kurang ajar tenan. Nyen ngapunten. Nggih. Pak Wardi. Nggih. Tesih dados aktor laga Pak Wardi. Apa? Jet Li. Jet Li ana tegese ra aku. Apa? Jet Li ana tegese ora. Tegese apa? Jet kuwi apa, Di? Jet ki pesawat. Oh. Oh, beda ya. Oh, monggo Pak De Marjo. Jet Li napa Pak De? Mejet. Mejet. Line. Ora melu. Oh. Cah.
Monggo, yo. Iya. Kembang wae weton. Sing tenanan to dipirsani piye semene mbane tak delok sing totalitas. Oh iya, siap. Baleni. Ya, kembang. Baleni. Ya. Kembang wae weton. Wah, Gunung. bar iki cakilan. Oh Iya. Cakile Mas Juang. Janakane Oke. Mas Adi. Pamrih apa Mas nek aku ngakon cakilen jenengan? Napa? Engko ngirit ora dadak ngetokke buta glundung. Ayo, ora tak nopengi kok ya. Seneng hatimu, Pin. Ya. Kalian dendam mergo aku sok membunuh. Ya. Ayo. Mbak Ria. Mas Alpan nih ya neh. Wingi udu iki lho sing dijak lho. Mbak Riza. Mbak Ria. Yo kurang es. Oh iya. Iya. Suka yang hangat enggak suka es. Ya. Ca. Ya. Aku izin pisan kok. Kayak ketinggalan akeh ya iki. Oh iya. Makane eman-eman, Bro. Okeh momen sing terlewat nek kowe. Iya. Izin saka kene iki. Ayo. Pacinta. Ayo Mas Juang. Semoga. Kuwi tarian apa kuwi mau jenenge? Velocity Pattaya. Pattaya ki Thailand ngono. Iya. Pargio no. Pargo isik lho. Heeh. Oh. Anatapate anda titik nah apa dia apa titikku patiteo apa tikut Ayo. apa dia Ayo. Malu, Pak. jare wis isine wis Wus. tanduwe Lah yo. isih yo Wise yo anggepmu. Sing ora isih niku nek utang. Oh. Pitike iki payu terus lho gumun. Iya. Kok ya Kowe iki seneng le tak apusi terus iki lho. Iya. ya panas Mas Winto pengen, Pak. pengen. Oh iya. Ayo toh. Wis. Ayo toh. Ayo toh. Sakake aja di sia-sia kualat nek karo wong sepuh. sungkap sembah sungkem sik Ora bajak laut kok wani. Nggih, perompak. Nggih. Ya ngapunten pengelen. Nggih. Panas. panas udan Udan panas.
aling-aling capek gunung semoga Mas Juang Wis nganggo topeng ya, wis nganggo topeng. Sik ngangkat sikil mau kaya aku tahu weruh. Nah, itu kan tontonan kita. Iku. Iya. Toples. Yuk. Iklan roti asmara sewiku. Iya. Coba. Wah aku diblasuk ke sidan-sidan lho. Oh, tenan. Nah, aku percaya kowe wae, Ju. Iya, aku ya percaya kan. Ora percaya sih. Nadian wadon sarata. Bacotke. Joget. Joget, nah kayak tembang joget. Juang tur kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki apa Semu tenan ya jogete. Piye Mas Juang? Lah isih kuat toh? Masih dong. Iya. Saya yang nggak kuat cuma kalau nggak punya duit. Kabeh wong padha. Iya. Mulane nek ora ndek duit utang. Nggih. Jenengan ningo. 700. Mbok nek karo bapak imbuh Anu tambah limit sithik. Ana bungane lho, ana bungane. Kecer, Dik. Sing nggo piantul kecer, kecere wis entek gripis kok. Kecer kari 2 wiji kok.
seneng tenan iki. Apik no. Semu padake. Yo. Adipati Soreng Rono iki. Sing nari iki ya. Coba. Coba. Syukur bisa nyawa Blondeng. Liki. Blondeng kepadetun padang. Liki. Blondeng kepadetun. Lah itu udah. Dangdut. caping Matur gunung nuwun. sampun. Sami-sami Mas Julang. Nuwun Mas Heni. Matur nuwun. Aku kalingan apa? Kalingan apa, Reng? Kalingan biyen Mas Juang ya tak kon nembang. Heeh. Bar nembang tak nai penghargaan. Biyen ning wujude kelonthong sapi kae. Dadi jaluk karo Mas Roni. Heeh. Seben. Ndara Janaka wis ngampiri sajak arep nganti karo awake dhewe Reng. Ya, tak ganti jeneng jeneng nalaka ngati langit. Oh. Lintang surya kusuma yana sumamur.
Semare koden prayetna semuriris semuriris seka kale Mbel kekek sak dulita mel. Nuwun sewu. Mboten kandhi kanyana-nyana rawuhipun Ndara Janaka. Kumat meneh, stokna Bagong wong tuwa. Rawuh wonten ing Karang Kabulutan Ndara. Monggo kanthi pasemon ingkang sumringah. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nggih Ndara. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Saha kula nyadong dawuh timbalanipun Ndara Janaka nginipun rawuh wonten ing Karang Kadempel badhe tindak dhateng pundi? Nggih, Den. Kula nyadong dawuhipun Ndara Janaka. Nggih, Gus. Kula nyadong dawuhipun Ndara Arjuna. Ndara Ki Arjuna. Samangke kados pundi anggenipun badhe paring dawuh senapun Bapak mengke tinampi dening anak-anake Bapak. Tal bantal. Kakang Semar, kula aja kaget yekti nggonku duweni pasemon ingkang sumringah. Disababake mergo saka para Pandhawa ingkang ora suwe meneh bakal nampa kanugrahaning dewa. Kengaran Wahyu Kamulyan. Kamangka sak mengko Kakang wektu iki para Pandhawa wis uje budal munggah ning pratapan Saptawarga ya mung ora lega rasaning atiku yen to Arjuna ora nganti marang Kakang Semar Badranaya saat majamu Kakang mengke riyen badhe gaya Wahyu Kamulyan lah keteka minggah wonten ing pratapan Gunung Pitu kados pundi lan menapa darunanipun antuk sasmitaning dewa anut marang dawing Jawata kalamunta Wahyu Kamulyan bakal tumedhak ning pertapan Saptawarga sarta ingkang dadi lantaran mbuyana kejaba mung Kanjeng Hyang Abiyasa ing Saptawarga ing pertapan Gunung Pitu Kakang Semar Semareka den prayetna samurire seka ale tityani kantayani tri sunya parama sasi kilar sumedyan aneng tengahing latar meleng ana lintang Bima Sekti mbel kekek sak dulita mel-mel mboten nginten babar pisan Ndara Kakang Semar piye etan tetepan ya tetep etan nggih wah coba kowe ngopo ora apa-apa coba Oscar Osis apa kok gumyak-gumyak kirangan iki anak kula nggih kula namung sendika ndederek kula ora arep kokean bebangal monggo kula dherekaken Ndara ayo Kakang Semar tak dherekake nah mulat mara sanyarat sunai sumira kang amanungsan wah penak
wah jan ora nyono ora. Kaya ngapa Ketoke rambut janji ning.